Dumateng dumadi non injih Allah Subhanahu wa taala engkang sampun maringi mapinten-pinten nikmat, rahmat, hidayah saha inayah dumateng kita sedaya. Kacehna dumugi kalodhangan dalu menika kita saged makempal manunggal wonten adicara pentas seni Sanggar Sor Jambu Klutuk. Ngiras pantes kalih paresmian pos kamling wonten Kampung Gedangan. Kalih ulang tahun Bumi Panggung yang ke-6 dan memperingati satu dasawarsa Undang-Undang Keistimewaan Yogyakarta. Shalawat soho salam, mugi kacurahaken dumateng baginda Nabi soho Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi soho Rasul ingkang tansah kaantu-antu pitulunganipun benjang wonten dinten kiamat. Salajengipun kula sak rincang badhe maosaken menggah runtutipun adicara pentas seni Sanggar Sor Jambu Klutuk ingkang sampun rinancang saha rinonce. Sepisan inggih menika pambuka dipun lajengaken adicara kaping kalih inggih menika menyanyikan lagu Indonesia Raya. Sambutan lurah Panggung Harjo dumawah wonten adicara kaping 3. Adicara salajengipun non injih adicara kaping sekawan inggih menika sambutan saking Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul. Pembacaan narasi pentas seni Sanggar Sor Jambu Klutuk dumawah wonten adicara kaping gangsal. Kalajengaken adicara cendhakipun ingkang kaping 6 inggih menika pentas seni Sanggar Sor Jambu Klutuk. Kalajengaken adicara candhakipun inggih menika adicara ingkang pungkasan inggih menika panutup. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sedayanipun, monggo-monggo adicara pentas seni Sanggar Sor Jambu Klutuk dalam rangka peresmian pos kamling kita purkani kanthi waosan basmalah kawula dhirekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Ngancik adicara angka kalih inggih menika menyanyikan lagu Indonesia Raya ingkang dipun pimpin dening Ibu Fitri. Dumateng Ibu Fitri kasumanggaaken. Sumangga. Hadirin dimohon untuk berdiri. Hadirin dimohon duduk kembali. Dipun aturaken matur nuwun tanpa pepindhan dumateng Ibu Fitri. Ngancik adicara kaping 3 inggih menika sambutan lurah Panggung Harjo sekaligus peresmian pos kamling dengan pemotongan tumpeng. Dumateng ngarsanipun Bapak Lurah Panggung Harjo utawi ingkang
makili bapak dukuh ngireng-ngireng kautoran majeng minggah wonten panggung sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirrabbilalamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jih, parang matur dumateng Ibu Dr. Anda Kur Ernawati, MSI, saking Dinas Kundo Kabudayan Kabupaten Bantul, ingkang kawula hormati. Dumateng ibu-ibu, ibu napa mbak nggih? Pendamping kabudayan. Nggih, ibu-ibu pendamping kabudayan Desa Budaya ingkang tugas wonten ing Kalurahan Panguharjo ingkang ugi kawula hormati. Dumateng para bapak, para ibu sagung tamu ingkang boten saged kita sebat tunggalan setunggalipun ingkang ugi kawula hormati, lumeber dumateng sedaya warga wonten ing kukupan Kampung Gedangan RT 01 RT 02 Padukuhan Ngireng-ngireng Kalurahan Panguharjo Kapanewon Sewon Kabupaten Bantul ingkang ugi kawula banggaaken. Sestu nyuwun pangapunten wonten mriki kawula kumawantun matur minangka sulih salira saking Bapak Lurah Kalurahan Panguharjo Bapak Wahyudi Anggoro Hadi sarjana farmasi apoteker ingkang wonten ing kalodhangan punika sestu mboten saged nderek rawuh wonten ing acara peresmian pos ronda dalasan pengetan dasawarsa undang-undang keistimewaan soho pengetan adekipun bumi panggung ingkang angka 6 ingkang mapan wonten ing Kampung Gedangan wonten ing dalu punika keranten wonten jijiban sanes ingkang sestu mboten saged pun tilar. Saderengipun kagem purwakanipun atur saestu sumangga tansah kita dherekaken nglairaken raos tasyakur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Esa ingkang sampun paring kathah kanikmatan dumateng kita saengga wonten dalu punika saestu kita sedaya saged kempal nyawiji wonten ing acara wonten ing dalu punika. Selajengipun selawat dan salam tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang saestu kita antu-antu sahabatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin. Jih, matur dumateng Ibu Erna ingkang kula hormati dalasan sedaya rawuh ingkang ugi kula tresnani. Saestu amakili Bapak Lurah wonten ing dalu punika, saestu kita ngaturaken agunging panuwun dumateng Dinas Kundo Kabudayan Kabupaten Bantul ingkang sampun paring fasilitasi dumateng sanggar Sor Jambu Kluthuk wonten ing Kampung Gedangan punika kagem nderek memeriahkan pengetan dasawarsa undang-undang keistimewaan dalasan pengetan ngadegipun Desa Budaya Bumi Panggung ingkang angka 6 kanthi wonten ing dalu punika ngawontenaken pentas seni. Saestu sepindah malih matur nuwun awit fasilitasipun mugi saestu menika ndadosaken sak mangke kegiatan wonten ing sanggar Sor Jambu Kluthuk mugi-mugi yo tansah ngrembaka sak mangkenipun. Lan wonten ing kalodhangan punika ugi tentunipun namakili saking pihak desa kula namung saged matur nuwun ugi dumateng sanggar Sor Jambu Kluthuk ingkang sampun kersa nyengkuyung kegiatan pengetan Desa Budaya Panguharjo inggih Bumi Panggung ingkang angka 6 kanthi nderek ngawontenaken pentas seni wonten ing dalu punika. Lan ugi wonten ing dalu punika kala wau pun sebat sekaligus kagem ngresmekaken pos ronda ingkang mapan wonten ing sak sisih wetan panggung punika. Saestu kita nyuwun panyurung pandonga saking Dinas Kundo Kabudayan Kabupaten Bantul dhateng sedaya kemawon ingkang rawuh mugi kanthi adegipun pos ronda wonten ing kegiatan sosial wonten ing Kampung Gedangan ugi sak mangke saged tansah ngrembaka. Lan saestu sumangga sak mangke kita suwun dumateng sedaya kemawon saged nderek
mirsani punapa ingkang pun tampilaken saking Sanggar Sor Jambu Kluthuk saking Purwo dumugi wusananipun acara pentas seni wonten ing dalu punika. Lan kagem acara inti ingkang peresmian pos ronde keranten menika wonten ing kalodhangan punika kanthi maos basmalah pos ronde punika saged kita resmiaken. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun mekaten ingkang saged kita aturaken kagem Sulisariro Bapak Lurah ingkang saestu wonten dalu punika mboten saged derek pepanggihan wonten ing kalodhangan punika. Kirang jangkep anggen kawula matur saestu nyuwun lumutring sih samudra pangsami. Kawula akhiri aur kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Dimohon untuk Bapak Gino untuk menerima pemotongan tumpeng di atas panggung. Dumateng Bapak Dukuh saha Bapak Gino dipun aturaken matur nuwun tanpa pepindhan. Adicara salajengipun inggih menika sambutan kaping kalih kepada Ibu Kun Ernawati, dipersilahkan untuk maju di atas panggung. Selamat malam Bapak dan Ibu sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua dan pada malam hari ini saya berbahagia sekali ada bersama-sama Bapak dan Ibu sekalian di sini. Sebelumnya yang kami hormati Bapak Lurah Desa Panggung Harjo atau yang mewakili, Bapak Ibu semua yang saya hormati dan saya banggakan, tak lupa juga Bapak Ketua Sanggar Sor Jambu Kluthuk yang saya banggakan pada malam hari ini akan mementaskan satu judul. Pada kesempatan ini saya juga memamitkan, mohon izin Bapak Kepala Dinas yang malam hari ini tidak bisa hadir di sini dan mewakilkan kepada kami untuk mewakili beliau hadir di sini dan memberikan sambutan. Segala hormat, puji, dan syukur kita naikkan kehadiran Tuhan Yang Maha Kuasa yang telah memberikan limpahan rahmat-Nya sehingga pada malam hari ini kita semua bisa berkumpul, hadir di sini dengan penuh kesehatan dan tentunya dengan kebahagiaan. Bapak Ibu sekalian, pentas seni budaya pada malam hari ini merupakan sesuatu yang baik sekali, di mana pentas di sini tentunya nantinya akan menyuguhkan judul dan cerita yang di dalamnya ada pesan yang adiluhung yang bisa kita kenalkan kepada masyarakat, kepada sekeliling yang belum mengetahui sehingga dengan melihat di sini bisa mengetahui dan memetik hikmah serta kesan pesan yang ada di dalamnya. Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, saya banggakan. Sebelumnya juga saya mohon maaf, saya memakai bahasa Indonesia, tidak seperti tadi Bapak Dukuh ngireng-ngireng, sangat melipis, sangat halus dan baik.
daripada saya nanti kecetit, lebih baik saya memakai bahasa Indonesia. Yeah. Bapak dan Ibu sekalian, di kesempatan ini saya juga berharap nanti pentas seni ini bisa berlanjut terus, karena di sini pentas seni merupakan sesuatu yang bisa mendongkrak, memamerkan atau menyuguhkan potensi daerah. Di sini di Dukuh Gedangan, potensi yang ada di sini selanjutnya juga bisa menghibur masyarakat, dan selanjutnya juga bisa meningkatkan ekonomi masyarakat sekitarnya, dan tujuan akhirnya adalah kesejahteraan bersama bisa terwujud. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, lestari budayaku. Terima kasih. Kepada Ibu Dr. Anda Kun Ernawati MSC, saking Kundo Kebudayaan Kabupaten Bantul, diaturakan terima kasih yang sebanyak-banyaknya. Adicara candhakipun inggih menika pembacaan narasi pentas seni Sanggar Sor Jambu Kluthuk. Dumateng Bapak Junaidi Imfat, Sarjana Ekonomi, katuraken sak cekapipun, sumangga katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Narasi kaping pisan arah-arahanipun sangkaning dumadi Kampung Gedangan. Rikala zaman semono, ono ing negari Ngayogyakarta Hadiningrat sisih kidul, sadurunge madeg kalurahan Panggung Harjo lan sadurunge madeg kalurahan Cabean, konon ceritanya pada tempat ini dikelilingi oleh hamparan air yang luas yang membentang dari arah utara menuju ke arah selatan, membentuk sebuah cekungan. Di tempat ini, sebelum berubah menjadi kampung, dulunya masih berupa dataran rendah, pantas saja jika menjadi daerah aliran air yang mengalir dari arah utara menuju selatan dan bermuara di tempat ini, sehingga bentuknya mirip sebuah danau kecil. Kocap kacarito, rikala jaman semono tau mampir salah sawijining kesatria kang gagah prakoso, yang entah dari mana datangnya dan mau kemana tujuannya. Konon ceritanya kesatria yang gagah perkasa ini adalah salah seorang pengikut Kanjeng Sunan Kalijaga. Di tengah-tengah perjalanan sedang mengemban tugas dari Kanjeng Sunan Kalijaga, pada waktu itu ia sedang didera nestapa kelaparan yang sangat, dan dalam kelaparan yang mendera tanpa berpikir panjang, dipetiklah sebiji demi sebiji buah pisang yang sudah menguning dari pohonnya. Di tempat ini memang tumbuh subur pohon pisang, terutama di sekitar area danau kecil tersebut.
karena saking manisnya rasa buah pisang terus menerus dilahapnya buah pisang tersebut. Hingga tak terasa kenyanglah perut kesatria tersebut. Pada waktu sudah pulih kembali tenaganya dan bermaksud akan melanjutkan perjalanannya untuk meneruskan tugas amanat dari Kanjeng Sunan Kalijogo, tiba-tiba kesatria tersebut membuang kulit pisang yang terakhir kali yang telah dimakannya. Seraya berkata dengan lantangnya, "Sesuk nek ana rejo-rejaning jaman, papan iki tak jenengke Gedangan." Narasi kaping pindho arah-arahanipun paraning dumadi Kampung Gedangan. Tidak banyak cerita tentang sejarah perkembangan Kampung Gedangan selanjutnya. Tetapi dari fakta sejarah yang ada, kita dapat menemukan sepasang batu nisan yang berada dalam sebuah cungkup yang bernama Kyai Ahmad Sugih dan Nyai Ahmad Sugih di area makam Sasono Loyo Kampung Gedangan, yang oleh semua warga Kampung Gedangan dipercaya sebagai simbah cikal bakal. Konon ceritanya, Kampung Gedangan ini dulunya hanya berpenghuni sekitar puluhan kepala keluarga saja. Menurut sumber lisan yang didapat, pada zaman dahulu kala pernah terjadi peristiwa pagebluk yang telah menelan korban jiwa dan raga warga Kampung Gedangan pada waktu itu. Pada masa Kalurahan Cabean, di kampung ini sudah ada salah satu warga
yang pernah menduduki jabatan sebagai Jogoboyo alias keamanan yang bernama Simbah Karyo Setomo. Selanjutnya, menurut sumber lisan yang didapat, Kampung Gedangan ini memulai pembangunan sejak tahun 1980-an pada masa Sersan Mayor Basir Joyo Sudirjo, seorang pejuang veteran Republik Indonesia dengan pangkat terakhir Sersan Mayor. Beliau hijrah dari kampung kelahirannya di Banyumeneng, Purwosari, Gunung Kidul sejak tahun 1965 ketika menikahi seorang gadis Kampung Gedangan yang bernama Niyati. Baru pada sekitar tahun 1980-an mulailah ada program listrik masuk kampung, ada program pembangunan jalan lingkar kampung, ada program pembangunan makam kampung, ada program pembangunan pos kampling kampung, ada pembangunan musola kampung, dan terakhir adalah pembangunan gapuro sebagai pembatas antara Kampung Gedangan dengan Kampung Cabean. Demikian perform lukis oleh Mas Arif Anggara yang membantu saya mewujudkan, memvisualisasikan narasi ini menjadi sebuah lukisan. Kita lanjutkan narasi ingkang kaping tiga. Arah-arahanipun guyub gumregeting Kampung Gedangan. Selanjutnya, dalam perkembangannya, keguyub rukunan Kampung Gedangan terpotret dari aktivitas semua warga kampungnya, mulai dari anak-anak, remaja putra dan putri, ibu-ibu dan bapak-bapaknya, bergotong royong, bekerja sama, bahu-membahu membangun Kampung Gedangan sesuai dengan kemampuannya masing-masing. Pada zaman dahulu, anak-anaknya membuat permainan dolanan anak pada waktu padang bulan atau bulan purnama. Dengan memainkan dolanan anak seperti loganti, betet tengtong, tingtong, dan dali dempo. Mungkin bapak ibu jarang mengenal dolanan anak ini yang mungkin bisa jadi sudah purna atau musnah dimakan zaman. Remajanya melakukan gerakan tari tani yang mencerminkan kehidupan Kampung Gedangan yang sebagian besar warga kampungnya bermata pencaharian sebagai petani. Ibu-ibunya membuat paduan suara atau vokal grup menyanyikan lagu-lagu berlirik bahasa Jawa ciptaan sendiri yang idenya merespon
semua kehidupan sosial budaya warga Kampung Gedangan. Bapak-bapaknya tidak mau kalah membuat fragmen Ria Jenaka menghibur semua warga kampung dengan gerak lagu dan dialog-dialog lucunya khas Punokawan. Tetapi sungguh sayang seribu sayang, keceriaan mereka semua warga Kampung Gedangan terampas oleh merebaknya pandemi COVID-19 yang mengancam jiwa dan raga warga Kampung Gedangan, seperti yang tercermin dalam sebuah lagu yang dinyanyikan oleh paduan suara-suara kenyo yang berjudul Nenuwun. Dan terakhir, potret persaudaraan, peseduluran warga Kampung Gedangan ditampilkan dalam sebuah lagu yang berjudul Sedulur, yang dinyanyikan oleh sedoyo maut, yang didukung oleh semua penampil pentas seni Sanggar Sor Jambu Klutuk. Hadirin yang berbahagia, demikianlah cara kami warga Kampung Gedangan merawat dan membumikan budaya dalam sebuah pertunjukan seni Sanggar Sor Jambu Klutuk. Dan ingat-ingatlah, jangan sekali-kali kita melupakan sejarah, karena sejarah kampung adalah bagian tidak terpisahkan dari budaya. Salam budaya, lestari budayaku. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin engkang bagai mulia, mekaten menggah konsep narasi pentas seni Sanggar Sor Jambu Klutuk wonten dalu menika. Kita lajengaken adicara kaping 6 dan injih adicara performance suara kenyo kolaborasi dengan anak-anak. Hadirin yang berbahagia, kita saksikan suara kenyo dan anak-anak. Selamat menyaksikan.
balaniyo. Gantiyo dolanane. Yo. Gantiyo apa? Bete tingtong. So yo. Bete tingtong legender gong. Gonge ilang cangcau gula tetes pung cina pung ilang wong lanang nandur kacang wong wedok nandur lombok sitok. Yo pisan gas yuk. Yo. Betet tintong legender gong. Gonge ilang camcau gula tetes pung cina pung ilang wong lanang nandur kacang wong wedok nandur lombok sitok. Yeay. Hei konco gandio dolanane. Ganti apa? Dali dempo. Yo. Dali dempo, sepatu dali dempo lagi lungo. Lungo neng Semarang kula Brambang. Brambang ewang-ewang gedang Temangsang. Yo balani yo. Yo. Digoleki mbokku e bali sik yo. Acara selanjutnya. Sekarang kayaknya yang muda-muda. Yang tadi kan udah siap, yang ibu-ibu ya. Ada ibu-ibu yang udah tua dan ibu-ibu yang udah muda. Ngawur, udah tua. Muda semua ya jiwanya ya? Benar. Performon yang kangga pengkale jemeniko performon tari oleh remaja putri. Hadirin yang berbahagia. Oh, selamat menyaksikan. Inilah performan dari Tari Remaja Putri Gedangan. Sampai
kontimen ora susah. Kulin ana urip iku ramah. Sesra wong isong kena ora banjur muntah-muntah. Limo agama kuwi apik wae. Nanging sing ra apik iku menungsane. Lah kok senengane beda-bedake. Ayo banjur muntah-muntah. Limo agomo kuwi apik wae. Nanging sing ra apik iku menungsane. Lah kok senengane beda-bedake. Langsung saja ya. Langsung saja Mas Dion. Hadirin ya engkang bagio mulyo. Performance engkang kaping 3 injih menika performance punakawan yang akan berkolaborasi dengan remaja putra yang mengenakan ABD serta suara kenyo. Hadirin yang berbahagia, inilah performance punakawan kolaborasi dengan remaja putra dan suara kenyo. Selamat menyaksikan. Thank you.
Lah wong urung rampung le joget. Lah kok musike mati. Paling baterene mau urung dicas, Gong. Duh, kene saking seneng-senenge gumer-gumer metu saka sak jroning luwangan wis ketemu para pine sepuh, para wadyabal sing akeh ra jamak. Heeh, Gong, bener kejane. Ora sing saka dina kemeriah tenan. Saka ndi kamu? Saka Dinas Kebudayaan ki ya eneng. Kebudayaan. Bapak Dukuh ngireng-ireng nggih eneng. Oh, kalau sing bringose kaya Raden Sencaki. Bringose tumangke ki wetengen, Gong. Yang ngene kan gare. Iki aku kan ngerti acarane. Ngerti itu dundang dene metu ana wong nggawa wungkusan, ana wong nggawa ndok abang. Ya acarane apa to, Gareng? Iki ki acara gedhen, ya sing dibiayai saka Dinas Kebudayaan, Gong, nek kowe pengen ngerti. Mas dengan tiga ini karo Pak Dukuh Heru Saput anu Prasetyo to. Ora patek krungu aku iki. Ora patek krungu, Pak. Oh. Pak Heru malah mau mengalon-alon. Oh, ngono Kang Gareng. Ha, nggo wingi Pak Heru ki tak tekoni lho. Piye nek tekoni piye? Pak Heru kok bringose jenengan saiki tok dawake ya ngono. Ya kowe ya kowe manen paling mboten nyuwun sewu Rama Dukuh kok bringose dawa ngono. Oh, ya kowe. Aning Pak Dukuh. Dhe jawabane ya nyeleneh, Gong. Ha piye? Adi ngurasa ini dengan membuat keri. Pak Heru ini saya loh. Ini keri dengan sopo. Keri ini dengan sopo. Gak sahabat ini yang nyeleneh, Gong. Oh, yang ngonokku ya. Ini lah jenenge Pak Dukuh ngireng-ngireng. Iso mencolok putra, iso mencolok putri. Jadi sekarang ini iso mencolok ke toko barang, Kang Gareng. Bener-bener. Iso luwes, Pak Dukuh ini. Ada? Oh, Kang Gareng. Ini ngonok, Kang Gareng. Sak dhewe ade omong-omongan iki kok mara sing kruyuk-kruyuk nyritake gedhang sing iso dienggo lagu. Kamu kok sak suwene aku urip agak pisan iki krungu lagu kok mung saka bahane gedhang. Heeh, aku sik wingi sik nyiptake iki Bu Sri Amanati sih nganti ra turu kok le crito iki. Ora. Heeh. Oh, dadi Bu Sri Amanati. Oh, nek Sri Monati ngerti kok iki. Oh, gitu, Gong. Geseh kowe. Ora kok geseh. Oh, ayo kok tak Bu Sri Amanati kok disuruh. Aku ra maca, Gong. Aku kira maca tulisan, lah tulisan tak waca ya ora iso kuwi. Tulisane teng cok kantuk lan maca kepiye kuwi, Gareng? Wis jenenge not. Bu Sri Amanati iki wingi ya tak pesene, Gong. Pokoke gedang-gedang iki tok gawe lagu ki ra apa-apa, Bu. Nang aja nganti gedang kluthuk iki tok. Lah pergane ngopo? Kok ra gedang kluthuk? Wingi ana lagune, Gong. Gedang kutuk marai mantuk-mantuk kae lho, Gong. Oh ya. Betul, betul Kang Gareng, betul Gareng. Mulo aja bae kali-kali tok masuke kuwi, Bu. Ya ngono kuwi. Aku mau tak lihat-lihat. Mosok gedang sik dinyanyi iki gedang papat. Sing kebul gedang kluthuk, gedang sekuter gedang ora dinyanyi. Contoh-contohnya ana iki lho. Iki ya dulu iki ana cek gluk, sih putu. Gedang kuwi gedang sekuter nek kuwi gawe kuwi. Sekuter kuwi dhisik sepatenar ya, Gong. Gedang yang ngono kuwi. Jenenge apa tenare? Ayo maksudnya ini gedang Raja Bandung kondangnya Rien ini. Oh, dari zaman kerajaan Bandung. Nek no gedang kok ngomong kuwi. Terus iki mau paragane kuwi piyai-piyai ngendi Kang Gareng? Kok aku ngerti kok ono sing mlenu, ono sing biasa-biasa saja. Dong aku blas, tak maksud, heeh. No. Seko sak durunge dipoles. Sak rambut gue orang nasi tak ngerti nih, pangling kabeh gue. Iya lah, aku cuma nak dulu ketemu latihan kok ya, Gong. Barang kabeh ini ditandani ya malik, kata. Aku apa dewa orang? Ya dewa yang rusak. Ditandani kok, ada di rusak. Bu, cek bingung ayo tenang mare manglingi ya, kata. Wingi sing diseragam gue ya dadi ayu-ayu gila, kata. Wingi sing pas latihan ninggal kelek sapa? Wonge lunga keleke kari. Oh tenan Gong wingi po. Oh bener ninggal keleke sapa iki aku. Wah, jane ya pepak to. Bener-bener pepak. Dadi ngene-ngene iki lho. Aku dhewe. Ha sik jenenge awakku nek sak obah gede banyu ki metu dhewe-dhewe Gong. Bener Gong, apa ana sing rada mlenuk leh ngomong mau. Wah ya ngono kuwi Gong, sing ngono. Ning kono kuwi lho, mlenuk mau lho Gong. Kuwi sing duwe sapa Gong? Kama wong aduh kok wong anu sing seneng gawe jaburan kae lho. Jaburan? Hooh.
malah ndak ada nganu kene tiga kan. Waduh nenek jagur-jagur yang yo loro Kang Gareng. Jagur sing gawe pacitan. Oh, sama timuran. Lah ngendi wong e? Ah, kae Gong, mlene dhewe ta. Oh, sing sok ditumpake RI King gitu Gong. Karo Mas Dadu. Karo mulai Gong. Sak suwene aku iki lho kok jaman semono, ku mbok menawa nek Kang Gareng kenal, nek aku pancen ora pati kenal. Kono dolanan sik jenenge Dali Dempo. Betet Boingkong opo piye kuwi critane piye Mas Gareng iki? Kiar ditenarke nek jaman dhisik kan kuwi jaman semono gayeng tenan ngono gong dolanan yang ngono kuwi meriah jaman ana padang bulan, ora ana listrik kok ta. Langsung metu dolanan ngono-ngono kuwi saiki ya. Saiki ya nek ora dibudidayakan ngeten iki ya ilang tenan gong. Oh ya, berarti kabudayan kuwi wajib diuri-uri. Bener gong. Tak tunggu jempol, mata akan gedangnya saya dogel menguri-uri kebudayaan Jawi. Tepuk tangan nih, bersedere. Ya. Terus apa nih, gue anu nih? Kayak. Nanti? Ada klip-klip kayak isinya apa, klip-klip kayak? Wala, kayak klip-klip isinya Bapak Egong ya, kayak senyanek ke karo anu malu, Bu Sri Amanati dan rekan-rekannya tadi lho. Lah kok ada yang ke barang, Gong? Eh? Entok ke barang yang ada kayak? Gitu, anu, nek mentok kayak kok, kayak, waduh, kok isu meburtikan kan ya, Gong? Isinya apa gong ngasih klip-klip kaya? Kaya gini gue, ya band ketok meriah toh gong. Band gedangnya potro, karo sak intro ini gitu ketok. Oh, no gedangnya potro. Lah cari ini gedang gendruwo Mas Bareng. Gedang gendruwo kira-kira gedang potro podo ora gong? Ya ora yo. Wah betul. Wah lah kasih ireng meteluk kaya ya gong. Gendruwo lah sak no wulunya binding-binding itu. Ayo gue ya betul, ya betul. Ora marang surak-surak pikirane sing pepak-pepak lho ibu-ibu iki anggar bangsa ngono kuwi ya Gong. Ora. Foto nang becici bareng kaya iso dinyanyekke. Ah iya, lak yo. Apa pelatihan Alek Pagusen po ya pelatih? Kudu ya pelatih kudu alim. Alim ki bakule gas. Waduh. Lah mung ngono ki lho kok Alek Pagusen Bu Sri Pamanti ki dhisik ya saya wong sekolahan sih Gong. Oh iya. Ada-adole sekolah ora kaya kowe S1 pilek. Gagang ke sana, Pak. Gini mana, Gong? Oh, bodoh, eh. Saya ingin nih, Mas Gareng. Iya. Yeah. Kok ada narasi? Mesti sambil terasi, Pak, itu, Gong? Gue kisih berhubungan kalau Bu Sri Amanati, Pak Jaman, gue jenengnya garwane, Pak. Junaidi Infat, saya nyiptak ke ngunuh wiki, Gong, narasi-narasi ngunuh wiki. Oh. Badis, ben adek, ya bisa ngerti tenang sejarah. Bisa ada gedangan ke piye ngunuh wiki. Radi ngerti ini, bisa. Generasi liyane iki ya ora dong tenan lho, saiki kene wis kebacut nge-game jenuk, jak omongan we bingung kok. Lah wong nge-game ki ora ngerti, wong liwat we ora ngerti. Ha iya lah. Ono sik nge-game malah kelangan pit. Ah, ya saking ngene le saiku mingete game kebangeten to. Nek ora dibudidayakan sing kaya dolanan kaya saiki, diane iso ilang tenan. Oh, mulakno ngene Kang Gareng. Begitu aku teko ndelok suasana mlebu ning kene kok sing debok dadi gandul-gandul kowe iki maksude ya apa? Kayak debok. Maksude piye Kang Gareng kowe debok barang digandul-gandul. Kuwi iki nggo kreasi anak-anak zaman dhisik iki ana debok-debokan ngono nggo tembak-tembakan walaupun udah tembak tenane begitu muni dar. Mati ya, Gong. Ayo gletak tenan. Angko gletak ya kok ya Brono. Gletak kingku. Oh, mengko ya ana wayahe ya, Gong. Titik wancine. Bener, Gong. Ini rata omongnya aku kurang ngerti lho, Gang. Waduh, ini main blandang nih, main beletak-beletak gitu. Nuhun ya, Gang. Karo mana-mana, Gong? Apa? Apa mana saya tak tahu, mumpung aku nunggu ini. Orang yang mau nunggu aku, narasi ini ada narasi satu, narasi dua, narasi tiga. Nyoba tuh, nak tok balik ini tok urut ke piye, Kang Gareng. Waduh lah, gue saya ada jelas, ini ada anu, Kang Petruk, Kakang Musing nomor loro kuwi, so aku zaman disini Semar Pak nerangke kan mung tak rungokke ngono sih ora tak pati tak pahami ya Gong. Lah nek urusan Semar kuwi wong aku ki mesti anak tirikan dadi kowe dodomu aku ora domongi nek karo Kakang Semar ki. Lah kowe ki ya nek omongan ya angel kok ya Gong jelaske kowe ndak nganggo duit nek ora nganggo duit ya ora jelas-jelas sih kowe. Ya aku ngono kuwi ya. Heeh sih. Lah kowe ki nek ora tak ngono kuwi ya ora tau ngenehi kowe ki ya nggo wong tuwa nek ora tasile mbok ya sing gretah lho ngerti. Iya, adine we kempas-kempis. Ora dine apa-apa yen. Sing gretah ora cak karepe dhewe.
Dadi urip kuwi bareng-bareng. Bener, bener. Sisi lan sisine apa neh keluarga. Termasuk kowe aku sak keluarga. Kowe kan kancaku. Mosok kowe sugih aku kere kowe meneng wae. Heeh, Jegeng ndak ayane nang dhuwur iki nyok lali, Je. Nek dhuwur kan penak to, Gong. Dadi nyok lali terus sak introne. Kira-kira apa ya ngono kuwi? Apa kedadian kono iso ora kedadian jaman saiki, Gong? Ya iso wae to, Gong. Saiki kuwi jamane wis ora kaya kesadaran ngarune bareng ya do kurang to, Gong. Saiki jaman iki jare wis jaman maju, teknologi semakin maju. Ora ana wonge, ora ana apa-apa kene sumantrah kowe iso omong-omongan ana gambare ngono jarene. Ya bener-bener, Gong. Saiki nek ra anu tenan ya iso bingung jadi memahami bayang saiki ana teknologi nek le gunake iki ora digunake se apa ya dadi ora sewajarna karo sing ora nggo hal-hal sing bener kuwi ya dadi keblinger tenan, Gong. Oh, soalnya apa-apa iso dingerteni saka teknologi sih saiki iki. Lah kuwi mau Kang Gareng mulo kaya kowe iki gane wis dipe putra, kowe digateke kandhanono masalah teknologi modern. Dadi sing kira-kira ki positif ya digunake, sing kira-kira remeng-remeng kok ninggal wae Kang Gareng. Ya nek jaman dhisik awak dhewe iki cukup mengadu sekali wis senenge ra jamak. Oh lah iya Kang Gareng. Adu sekali ketok adone mulai iso entuk bebek Kang Gareng. Ya ngono kuwi. Jaman dhisik adu sekali mligung wae ora isin to. Iku jaman semono kaya Kang Gareng. Do ndelok ndeke dhewe-dhewe ora isine. Lah wong jaman semono jaman semene. Kaline wewe sak biye isih ana bening saiki butek blas. Heeh, Ji. Ora ana sing bening. Heeh. Kiat petok diteruk ora, Gong? Petok kira-kira kena ndi ya, nek wonge isih mancing celukan ya bengak-bengok ora krungu. Iya, bener. Wonge iku men jawab saya nek mancing mlebu nang kulon desa iki nyok lali ya. Ayo kuwi ana kuwi. Kuwi jalenge mentuk meh metu iki lho petok musike muni. Kang Gareng. Lho metu tenan to nek dirasani mau. Kang Petruk jedul. Ha iya, kono iki nek wis muni kadem meneng kulon desa mancing welut iki mesti langsung mule. Ini ngetno sikile. Hah? Buluk. Ha iya, ya ngono kuwi Kang Petruk. Kok le jangger tenan kadi kulon desa suaramu wong loro Bagong karo Kang Gareng iki jan gleger tenan nek kono iki rembugan apa iki Gong Reng? Iki gila adimu sing ragil iki omong ana. Wong mau ki tekan nganune kok iso nggo narasi-narasi kuwi lho. Aku ya dhisik jaman diano aku ya pas ra mangkat e. Coba terasno truk kuwi, Truk. Apa kowe ra ngerti, Gong? Wong kadibulan kono wae jembleger lho, Gong, kowe iki. Kuwi rak swara, Kang Petro. Sing tak maksudke iki kok ana narasi satu, narasi dua. Kang Gareng iki tak tekoni malah bingung kok. Angger tekon ming kowe iki sambel terasi ngono anggape iki rak panganan. Wah, padha kowe kuwi seneng anak. Iki jelaske, Truk. Omongane iki garengan omah kuwi. Ya dal sampe Truk, sampean sik jelaske sampe Truk piye critane kuwi? Wah, kuwi mau nalika Bapak Junaidi macaake narasi kuwi mau nek nganu, Gong. Nalika semono kuwi murid jeneng Sunan Kalijaga kuwi diwenehi tugas. Tugas kepiye? Ya, diwenehi tugas kuwi ya biyen nyebarake agama bene nganone iki do tambah pengikut agamane sing dianut karo Kanjeng Sunan kuwi lho, Gong. Oh iya. Suwe lan suwene adoh lan adohe tekane neng kene. Lah nalika semono kuwi papanan kene iki kekupeng toya, Gong. Kuwi Gong dirungokke pang usak-usak wae. Lah jan iki malah ono sing ganggu iki. Aku kuwi panganan apa-apa panganan yo mimik yo mlebu.
Semut. Semut iki lho ketok ngendi-ngendi apa mergone gorengan tak sak apa ya iki? Iya iso kok. Kowe iki nek mangan ya ora tau tok lap ya apa-apa waton blang-blang. Ora kira-kira tempe waton blang wae mambu apa ora wis waton dibagong kowe goang. Intine mung nek enak ki perute wetenge ya melar-melar dhewe sih. Ora ngono kuwi. Nek urusan nggon panganan ki kuwi pokok. Ana wong ngarani ora penting ning pokok. Wong kuwi nek ora iso memangan ya repot. Oh, gara iso mangan rong dina wae mbokne makne wis bingung arep tak gone endi iki Bagong ya. Ayo Kang diteruske ora kok malah bahas. Ah, bener. Yo Kang Petro monggo Kang Petro. Ya Bagong iki kurang ajar. Ya Petro ya. Mau tekan endi ya Gong kok malah lali aku. Tekle tak nang tekle iki. Wah, iki tekan sing nganu kuwi lho. Oh, nganu. Sing nganu Kang Gareng. Sing nang kesatu. Heeh. Coba nalika semono kuwi murid Kanjeng Sunan diwenehi tugas. Adoh lan adohe tekan kene kuwi jaman semono kene iki saya kekupeng toya. Oh. Kaya saya diemben kae Kang Petruk. Nah ngono kae. Oh kae, kae waktu kae wong Barondo. Rekane mulai wis dongo bendo. Dongo bendo. Do golek iwak. Oh. Ayo nek kene. Kowe melu to kok le dadakan ning makake wong. Ora iso melu ya aku nang omah ngesai gelas nang omah iki. Tompo mateng ngono to kowe karepmu ngene iki. Lah esuke iki Kang Gareng, Kang Petruk. Aku esuk metu arep dolan-dolan iki. Lah kok sakono banyu kabeh arep liwat ngendi? Ayo wis yo jamane yo karang jaman ngene iki wis ora iso ditebak yo udane barang yo wis. Wah, wis yo ngerti. Pagelaran suasa ora iso anu gong saiki iki yo ngono kuwi. Kaya wetengmu, wetengmu yo ngono kuwi. Iya, Bagong. Ora nganggo suasa, wis bar madang angop yo ngeleh meneh, apa? Iki lho karo tak critake gambare iki mak. Wah, lha kok urung rampung kok malah tekan kene dledek-dledek kari wae. Gambare kok apik banget. Ora tak lirik yo no gambar teng clone iki maksude piye to iki? Sing arep nang nggon rejo-rejo ning jaman ora. Ha iya mong tak pesan. Diteruske sik terus, dirampungke. Ono gandeng cenenge ora karo iki. Bagong satriya. Kowe mau tekan kene ngeleh tenan Gong, jan sak ngeleh-ngelehe ngemat ngendesa iki kekupeng toya. Ngombe jero, njuk ngombe. Ora, ngombang ngombe. Ha kita di kupeng toya gara ngombe ngono. Ngombe engko niat metrit. Ha kuwi terus metrik gedang onone gedang. Wah sak akeh gedang Gong. Wis pokoke sak akeh gedang. Nek sak akeh gedang nek kowe tok pangan nek Bu Sri ya dadi lagu Gong. Ha iya. Wong kono sekolah kuwi mesti domongke Kang Gareng kok. Ayo aku ki yo mbiyek yo sekolah padake. Aku yo isin karo Banyu yo nek aku ora sekolah. Wong Banyue zaman mbiyek iso sekolah kok nganti separuh sekolah barang iso kok masa aku ora sekolah. Sekolah pamite. Ini kan gone ora Gong. Lah niku sing penting wis Bapak Ibu, kulo badhe sinau ora ngono to, Kang. Ya, bali meneh nang ngene mau apa ora? Ya, Kang, tidak mungkin, Tru. Satrio ku mau terus mangani gedang mbokok siji-siji. Ono gedang poto, ono gedang gendruwo, ono gedang becici. Ha, wo, asik gedang becici malu manunggil lagu ya ono to mau. Eh, mboki kok apik gedang becici. Ning enom apik meneh siji. Nek nggon becici kenapa nek tak ngene-ngene iki piye maksude? Lah manis legit tur ngangeni. Wah, legit tenan. Gedang becici nek ngene-ngene ya ngopo? Kuwi goyangan manja kok. Becici. Lah iya ku mau matur ngangen ngene ya ta. Wah kowe seneng. Lah etuk-etuke gedang kuwi mau. Lah sak suwene mang gedang terus warek. Ta, Mbah. Turu, turu. Lah warek dirungokke sik, Gong. Oh ye, Kang Gareng pas tekle. Ah wis sak suwene mangan gedang wis warek kulite sing teri dhewe mau ya wis dicetake ini ya dicetake meneh ya to entuk wis dipangan meneh kulit nek tok pangan kowe satriya kulit iki kan legi Kang Petruk kulite diguwang mak tlepok karo ngomong sesuk nek ana rejo-rejaning jaman desa iki tak gendengke gedangan tutuk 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 tutuk. Nah, ngene iki. Dibone saiki Gong maju-majune. Walah isine kaya seniman tok. Ah iya kene iki seniman tok Gong isine. Percaya aku nek gedangan kuwi sinemane tenuke tenan. Nek ming karang kadempele palmi wong telu nek gedangan ya wo.
kok buak apa gini ya apa iso apa ya cerak ngisi bareng kok terus deledek neng kene dadi iso mambu-mambu dadi nang ngisi mau dadi ne mambu-mambu seni iki medeni Kang iki Pak Dugo sing bagus e kaya sencake mesti mengguyang guyu kae sedina ya mau ya nang kene sih aku arep munggah panggung rasane kok arep Rabi Pinduk ndredeg ngene halah-halah Kang Petruk ono-ono wae Mas Dugo iki ya Mas Dugo untuk di lho kan seneng karo wong dredeg bareng lho maksud eh lah karo sik anu mau lho bring kok sentoke kiwolan walah halah halah bangun banget ya Pak Dugo iki saiki saiki teng pundi ta lenggahe anu Mas Dugo niku lagi tanduk teng angkringan nggih teng jaran oh kon kundur banget to mau ngampet yo kundur niku kuwi kundur Kang nggih ning yo anu yo Gong yo dinas kabudayan iki yo pancen yo wis apik yo Gong iso cara dene iki sing seniman-seniman sing kaya ngene-ngene iki lan nguri-uri barang kuwi ya iso terus kekangkat to Gong Tur nguri-uri ya ngene Kang Petrono kuwi wargane iki ya kudu ana rasa matur nuwun karena apa karena Pak seni niku wau sing ngantek ngangkat awake dhek biyek gedangan ki ana sing wong kowe niku ora ngerti tak ngendi Kang opo yo Gong? Kowene iki apa kuwi? Kelingan aku Gong. Di panuler. Ora ngerti wong dangane. Enenge seni iki muga-muga njuk sesuk iki wong sak Bantul iki ora kenal lah. Kenal karo lho sik jenenge gedangan. Ora gedangan-gedangan, bukan itu lho. Wis pokokmu apik to Gong. Nah. Wah lah iki kok yo le gambar apik banget iki lho nyiprat-nyiprat nganti tekan kiwa tengene iki mau. Goro yo apik tenan yo iki apa iki? Businis iki apa iki Gong maksude Gong? Oh, masinis maksude. Bingkel-bingkel. Apik iki Gong nyeritakake kegambaran desa kene ya to Gong wit gedhang. Ha iki satriyane iki Gong, iki satriyane gapurane ya to. Ha niku ana gambare cungkup. Kuwi kudu cungkup. Oh, cungkup Gong. Kuwi iki pos ronda. Leleng yo. Lha nek pos ronda anyar yo digambar. Kang Petruk iso-iso wae. Wis diresmekke barang to Gong. Oleh ngira se Pak Dukung ngantek geget-geget te. Bul pesone ku wale. Lah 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 kule ngemat ya temenanan kok to. Ya karo meneh nek kuwi iki pos ronda. Gambar. Sing asline nang endi? Wah lah kae galo. Wah kemer. Tongol gedene sakono Gong galo. Lah kae sing dinengke cakruke gedangan sing anyar. Ngono kuwi nek karang iso tambah njaluk rama. Oh ya ngene Kang, gandeng aku wong yagek mulih ke Jakarta. Heeh. Mbakku tak omongi, kedadane sangkan parane Dumadi. Pos ronda kuwi kados pundi Kang Mas? Terangke kowe Mas Petruk. Lah kok aku meneh apik kowe terale nerangke iki luwih jelas karo awakmu. Lah wong kowe ngomong sithik bayare padha. Ora Gong aku soal iki lagi iku nek iki ora iso ngatasi lagi aku sing maju. Wong tuwa kene iki ya. Lah kono terus terangke sik terus. Sing tuwa ngalah apa sing ngalah? Sing tuwa ngeyel. Sing edan wae tak sing. Kudu manut terus kakangne to kowe iki doen. Ayo terangke terus. Apa? Kakang-kakang. Oh cakru ya. Wah iya. Wah kuwi para krenteking warga kuwi Gong ben supaya ne kampung iki aman kaya sing ning nggon lagumu lho. Ha iya ning danane iki lho Mas. Mas Petruk, danane iku sing ngendi? Saka pamarentah apa saka dinas kesehatan? Sing dana cakruk to? Yo, dana cakruk Kang Gareng. Murni warga ya. Nyengkuyung padha wah sarujuk ngono lho Gong. Iya wong gedangan. Wah iya. Oh, gedangan dana dadu. Sukses-sukses wong gedangan iki. Wong potong rong gedhe tuwa cilik enom metu kabeh ngono dadi siji. Awak dhewe esuk Gong ora leren. Mlebu dadi siji ming mangan pacita. Waduh, ndek nopo ngono panganan kok Bagong ora diundang ya. Ya dadine ya ngono kae Gong bakoh kokoh wah wis kok limasan apa Gong nek ngono kae. Kae bentuke nek ngene iki ora limasan iki. Kampung. Oh, kampung. Kampung, kampung gedangan nek bentuke ngono kae nek limas kan ora ngono. Saking pokoke jan isine ana seh kerdu jenenge nek ora percaya tekan ana warga. Seh kerdu ki apa meneh kuwi? Wah, lha kuwi wah
kok. Ngono ki, aku ndong ki mesti sing tukang keplek ka yo. Malah kok cetak ka aku ki rawat. Lah maksud e ki wong ronda kuwi umume saiki nek cukup omong-omongan ngene ki. Kesel ngantuk njuk ndundung nek ora ana sing sah kerdu. Ora ketanggone ndengendi ole ronda. Wong ngerti ya wingi ana jam 3 ana wong dayo kae. Mas-mas rondone temu bingung nek ana apa ronda lak. Mas, dudukane ento, Gong. Lah iya, ana pare gawe Mas mbakku njaluk tulung. Benar, nek apa sih? Teruyong gone iki strategis tenan, Gong. Cara dene iki nang kono iki iso digawe pintu utama. Oh iya, pas sing gone tutup bertisane. Pak Marnet iki ya. Semar ya ngre sore tak meneng kamar jadi gue semar le masem neng kamar mer semir sembiat kira metu-metu ngolem Madegna to ki? Kes sembrat apa metu kok dawuh wae. Kowe iki ora ngono kuwi, Gong. Kuwi iki bapakne dhewe sembrat. Kuwi wong tuamu. Kuwi semir. Ha wong kuwi iki aku ora ku ming sak leting kok ya. Ora apa-apa, ora apa ya. Sak leting men kuwi. Kualat aja nyengsarake aku lho, Gong. Tak nengke wae lho kowe. Ora iso kualat sak leting aku iki. Terus critane Pak Sugito. Iki semar kena seminggu no layangane, layangane tadi aku, wani aku tadi ne. Kue di rumah kek. Wih sekolah nyangan-nyangan ne, wiki gong, orang sekolah. Bapak ne arep omong, wih kok le raiso. Kek omong sike, omong. Omong omar, omong omar. Kue ngomong kan, sabar. Kasih tukang jengke sokong dikwara. Wah aku. Omong omar. Aku ora ngerti. Biasa wae masa sang jenjen, wih lo kue mbake emar, wani ramar kue. Lambemu iso diremora. Kapokmu kapan kowe? Apa tak tokoke gembokne Pak Sigit? Engko nek wis. Ya ta, Truk. Bener, bener. Oh iya mau. Wong wong kandhane angel ngomong wae ket mau ka. Pak Sebar, Pak Sebar. Ono gelek barang ngopo gelek ning kono kuwi? Kene iki nggo pentas kok geleke gone ning kono kuwi. Ben ngopo yu gelek ning kono kuwi? Aja angger wae lho, Gong. Kuwi mau digenahke mau kuwi mau. Gelek barang gone ning kene. Apa men kok ngindhen aku? Telak kon apa nih Mir? Arem delok lambe mulen dower. Dowere wis rusak wis keringetan. Ora. Piye mau? Piye monggo? Kagareng karo kabeh romo lho, do ngomongke romo bener ora mau jane mau kok mau. Gedangan, gedangan kok iki. Iki ngene lho mau Bagong karo Gareng ku mau nek do nyritake sangkan paraning gedangan wis sak piturute kuwi lho mau. Kaya Bagonge diceritake ora mudeng-mudeng ho to Kang Gareng. Ora dong-dong kowe kudu nganggo dit paling len jelaske. Ben ra nyambung kok aku. Aku cerdas ya dong aku nek ngono kuwi. Apa dere? Turung gedangan-gedangan kok. Omahku karo kedempel kok nang gedangan. Nek kene kok ngono diundangi aku yen. Ora sidom. Mir. Arep nek ndi mo? Oh, samir nih sawu, samir nih tuh, nih no, samir nih sawu. Tenang kok, Gong. Wes, monggo mau, monggo, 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 monggo mau. Nek ngel tak pitingi kok ki mau entutan nih, kapok atau Kang? Oh, bener gue diincop bae lambe nih nak omong terus. Ayo monggo mas, monggo. Lelat, monggo mas. Lelatian we kangelan.
omong dhewe wong tuwa ora dinehi wektu. Monggo. Monggo Mas. Aku ki ya jane ki ya gatekke kit. Sore mau kok doting ngejek ana apa? Bagong Petruk kelawan Bagong Geran aku. Kok mau se dirembuke gayeng banget tarung-rungoke ana sangan dumadine endi? Lah aku mau ngendi to le? Kuwi tak tekoke pura-pura lho mau iki kabeh tak tekoke. Aku ngomong kuwi kuburan meneh udu. Ngerti kurang kuwi cungkup to, Gang? Kang Gareng meneh udu kuwi iki sakro ngono kuwi. Ata mau genah mau kuwi mau. Ya pancen bener. Pancen bener sik diomongke kakang-kakangmu kuwi ya le, Bagong. Yeah. Kuwi mau pancen sing diomongke kakangmu pancen bener anane babakan satrio sing mampir neng wilayah kukupan gedangan kene biyen-biyene terus nganti wono nganti cara dene pembangunan gawe cakruk gawe gapura listrik masuk kampung kabeh kuwi kaya krungu lagu ya aku danane amung swadaya saka warga gedangan kabeh. Lho, nek bener to sing diomongke Rama. Termasuk iki Pak kabeh. Kabeh listrik gede banget iki. Heeh. Kabeh kuwi swadayane pokoke urip nang gedangan iki nek ora wani tarikan ora wel. Ora dadi pokoke. Ora dadi pokoke nang gedangan serba tarikan. Ning alhamdulillah wono bengi iki awake dhewe diundang kanggo pentas ning kene ana dana. Dana sing ngendi, Kang? Dana saking dana keistimewaan kuwi lho Cah Bagus. Oh, berarti saka Kundha Kabudayan. Kuwi didanani Kabupaten Bantul. Oh. Dana kasmawran. Kerjasama karo pemerintah desa Panggung Harjo. Di maca gong iso maca ora, Gong? Ayo ngono lemah panggung bareng lemah kok kaya panggung iki piye? Mula awake dhewe alhamdulillah wis duwe sanggar. Wis iso pentas. Muga-muga sesuk tembe mburine sanggare awake dhewe sing dipimpin Pak Junaidi Ibad iso langgeng iso ngrembaka kaya sing dikarepake masyarakat wonten kukuban gedangan kene. Nak yo ngono to le. Nggih. Amin po, amin. Lah maki nganggo rejo-rejone rejo bakul botol ngono barang kok ora. Dijelaskan, aku kangen tenan dijelaskan lagi. Nenggon babakan ku makan ku kuis urusane pendahulu kita. Oh, sing berwajib. Urusane sing leluhur awak dewi mingkari nemu koyong ini, awak dewi mingkari nerusake pembangunan karo nguri-uri len duwe cakro anyar pos kamling anyar ayo digalake. Anggone sis kampling ben kampunge aman, nyaman tur betah neng gedangan. Oh, ngene Kang, aku kurang mau. Kang, kowe marak ngomongke sersan BST sapa? Oh, sersan mayor Kang Semar iso nyerang ora? Sik kowe mau, kuwi sak ngertiku. Pak Joyo Sudirjo sing asmane cilik Pak Basir sing saka Banyumeneng. Terus duwe tlatah Purwosari. Sersan lho kuwi, Gong. Sersan mayor pangkat terakhire. Saiki disareke ning Taman Makam Pahlawan sing ning Mandingae lho le. Tentara. Mandhe ngerti ora sing sikilmu dicokot nanu kae lho, Gong. Oh, ngesek. Kuwi beda meneh yo. Beda meneh nek sing dicokot kae kok melenteng ngapur bae iki tratah ngendi mau tlatah manding sabdo dadi kono kae kowe biyen ora layat paling sesuk diterke nek anu go ngerti terke iki terus di pendeng wah oh ni wilayah jalan parang gupito kuwi ya bang parang gupito apa dalane heeh wis dong rong urung ya wis kok nang buri adonge yo nang buri ana apa-apa wis entek ya kowe. Entah enggak tak gembol ya. Aduh, gitu. Bukan gue naik sini. Sikang, kira-kira. Ini ngomong apa, Gong? Aku kisah mulai.
bali saka Surabaya. Delok belok tadi rasane iki piye rasane waktu glir-glir nek bengi waktu ngantek piye rasane iki. Sik Gong. Sing tok rasake kuwi sing kepiye? Apa awakmu saiki lagi ora kepenak banget? Oh, wis dandan iki bengi nek lak kebabel gumer-gumer. Kok nek aku rasa metu tenan aku. Rasane iki gliyeng irung pilek watuk ngrasake kopi ora ono rasane. Nanti aku mangan peyek karo dilatih kelek padha rasane. Rodo adol le, rodo adol le. Kok kaya gejala sing COVID iki ya. Napa iki le? Gek COVID kowe, Gong. Ora ya, aku rasa ngepit kok ngepit. Kowe rodo ngado iki 2 meter, 2 meter. Ado ngopo iki, Gong? Ado. Lho, wis ngopo le, Gong? Ora ngerasa kowe, Gong, nek ngeyel, Gong. Iki sedulur apa mungsu nek ana wong lara kok dot. Ora lho, lara iki soal medeni Gong iki. Ora, aku biasa wae, aku ora medeni aku. Biasa aku, biasa. Bagong anakku. Kuwi dhewe ngono kuwi. Nek awakmu ora kepenak, awakmu kok mumet pilek, ora iso ngambu samu barang. Kuwi gek-gek kuwi kena lelara sing lagi ngerebak iki. Sing diarani COVID 19. Ya yo. Aku wis aduh. Oh, rungokno sik. Yo. Rungokno sik nek bapakmu ngomong. Nanti rampung. Ora iso yo. Wong lara COVID kuwi ora kok mesti langsung brek ambruk lara mumet ora. Lha piye, Bang? Ya cara dene kok sing rasake ora iso ngambu. Lho. Lho, watu yo ya kuwi mesti tak omongi. Esuk-esuk awakmu tindak nang puskesmas Sewon Loro diperiksake. Awakmu kuwi positif COVID 19 apa negatif? Sewon Loro, puskesmas Sewon Loro. Kene Hani Widayati kok ya sing nang kono. Heeh, Bu Hani, Bu Hani nengan. Oh, Bidan Gong iki dibulai. Esuk nek ora wani kakangmu karo nek dokter. Aja tak ternemo. Oh, sesuk diterkele nek Pak Gong ora wae. Saya glir ku iki. Saya rasane mung mati. Tenanan to, Gong. Iki tenan opo piye? Kowe mabok kaya iki. Kowe tenan opo piye le kowe le? Pripun iki, Gong? Pripun iki, Mas? Aduh. Aduh, gagale. Gagale. Bela. Aduh. Aduh. Aduh piye iki? Gong, weh Bagong, Bagong anakku, Gong, Bagong anakku, sing kuat yo le, kok kembang ngosek-ngosek yo le, Gong, thank you.
Oke, itu tadi penampilan dari Punokawan ya. Punokawan dan juga berkolaborasi dengan Remaja Putra dan juga apa ini namanya? Ibu-ibu ini, Mbak. Ini kan sekelompok sanggar seni. Suara kenyo. Oh iya, suara kenyo ya. Lupa aku malah. Ya, tiru-tiru aku tuh mesti. Oke. Gimana ini Mas Punokawannya tadi? Wah, sangat lucu sekali ya, apalagi Mas itu Mas sama Mas Petra. Niki loh, nek kena COVID loh. Bagong. Ini kena COVID apa ini Pak? Kena COVID kalau takon ini dong borah lagi. Nek rong puluh kok songolas, COVID ini songolas kok rong puluh. COVID ini lanang. COVID lanang ini gak piye bentuk aneh. Hadirin engkang Bagyo Mulyo, performance engkang kaping sekawan injih meniko performance Joyo Maut yang akan berkolaborasi dengan All Artist. Hadirin yang berbahagia, inilah Sudoyo Maut berkolaborasi dengan All Artist. Selamat menyaksikan. Ayo Mas Sudoyo Maut. Monggo monggo Mas. Kita goyang-goyang yuk. Ayo semuanya yang apa lagunya boleh nyanyi bersama Mas Sudoyo Maut ya. Langsung saja. Sagete tanpa pamre, abe tanpa milihan dapat sorwo langse yeah. Dulung ngebin dulung gentenan sesarengan okay. Tak sesa balong guyup ruko neng gedangan yeah. Diki sedulur mawut, pokok gue wes kebatut. Nek remen monggo dumut, ayo nyemplung tengah laut. Gue nan mesam-mesem, baleng rose mermesem. Nek lawo mana belum, seduluran sing eling setulur. Bani sing ngagur ojo dong lantun monggo dak dadine sedulur ya sedulur nek becik ya ketitik nek ala ya getara ora mandang werna ora mandang bondo sedaya warga tetep ngamlung kanca yeah. Dulung di dulung awes saji tejak ini tetep buyuk rukun bawa sedulurane saking kenal isi ayo kabelnya uji susah diadopi nah seneng dilakoni senajan mawut mawut ojo ngancur ribut nanti kebak lumut sedulur tepi lanjut tetap semangat kulo atur wicoro boten ngeben tarik tes semangka sedulur paguyubane sing akur ojo dong ngangur mangko ndak dadine sedulur ya sedulur nek pentik ya ketitik nek ala ya ketara ora mandang werna ora mandang bondo sedaya warga tetep rangkul kanca oke sedulur ya sedulur nek pentik ya ketitik nek ala ya ketara ora mandang warna ora mandang bondo sedaya warga ya. Itu tadi performance dari Joyo Maut. Kita beri tepuk tangan yang sangat meriah kepada. Ya, benar-benar. Oke. Keren sekali tadi Joyo Maut ya. Nih. Mas Maut pakai kacamata hitam apa enggak? Peteng itu tadi ya. Saya peteng ora Mas kuwi, Mas. Enggak boleh pergi dulu nanti foto sama Dina. Oh, iya iya. Semua penampil jangan pada pulang dulu ya, nanti kita foto bareng-bareng sama Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul. Habis ini, jangan lupa, jangan pulang dulu. Ya, gimana penampilannya dari Toyo Maut, Mbak? Kita bergoyang bersama, asik-asik bersama ya ini. Iya, iya, benar. Sama artisnya gedangan ya. Wah, jangan. Artisnya gedangan ya, Mas. Artisnya gedangan. Mas Titan. Anaknya Bapak Junaidi, weh. Ibunya ibu.
Sri Amanati. Aduh, nyemplat lho Mas. Waduh, jeneng tak gawe. Ben kowe iki teles siti-siti lho. Lho apa-apa teles. Oke, Mbak. Ini kelihatannya udah pada capek ya. Tapi wes doh kemeringet iki Mas, bar digoyang soalnya. Monggo Mas Dion. Oke. Hadirin engkang bagyo mulyo, mekaten menggah adicara pentas seni Sanggar Sor Jambu Kluthuk saking Purwomadyo soho wusono. Tuntas sudah acara demi acara pada malam hari ini. Kita berdua memohon maaf yang sebesar-besarnya jika dalam membawakan acara dari awal hingga akhir masih banyak kesalahan dan kekurangan. Marilah acara pada malam hari ini kita tutup dengan bacaan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.